Lambemu dhewe. Lambene Pak Ger rada nyanyar. Oh. Apa to, Mas? Golek ya apa? Manoke kono apa, Pak? Ya tak weni ya. Ji. Iki mau. Wah. Saiki ndang teko juragane ketok empuke. Mau jan kemplotak atos. Andi ta juragane. Ah, bar piknik langsung babarene greg-gregan kok. Kembrungsung ketipke kowe ora tau lunga. Minum Pak bis sering ra jamak. Jebulane nang kene. Ana omah wulu sing nganggo simbah-simbah. Endi? Endi wulune? Wulune endi? Ya, wulune endi? Ejeng kataran assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jebulane sing dodol nang kono tuwa saka kono. Ah iki wong cara kopata kok. Iki ngataran wilujeng dari dumateng Sewara rawuh wonten ing Dadak Titang, Desa Plosok Gedhe.
kecamatan luar. Kabupaten endi, Jajal? Kabupaten Magelang. Dalu menika heh. Kok malu Magelang kok? Nah Magelang. Kok malu Magelang kok ini? Angendi? Kok ora tau urut? Nggih dalu menika kula sakadang saking Surya Kawedar. Jeneng kuyung kadang-kadang Brahmo Kadi Brayat Monol kadang dadi dalu menika marak sowan wonten ngarsa panjenengan nderek mangayu bagya wontenipun adicara Halal bihalal. halal bihalal piye to? Ijabsah. Oh, ijabsah. Nggih. Mbak sapa iki? Iki mantanku. Sapa? Angga. Alah. Kowe iki oleh Angga. Nah, orang Anggel kok. Anggale mati katarak kuwi. Ah wong Angga ki ninggalke aku tek alur aku ora dadi-dadi kok. Kowe Heeh. ana padasane kok dadi. Padha ngene aku padha ngene Aldi ku kok. Endi? Ngene aku. Aldi ora kaya kok. Napa? Kae. Heeh ta? Lancip Lancip. Lancip kok celeng. Lewe Lukman piye, Mak? Menggok. Menggok jare man. Nggih. Kalau lumayan mah gak menggok. Mugi-mugi Nak pengantin pengantin kekalih dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Pesen kanggo Mas Angga, Mas, sesuk nek gawe rombak di sapa? Mbak Yanti. Mbak Ahmad. Siapa ta? Sesuk nek gawe ro garwane aja nek karo kaya aku. Heeh. Aja kleru le malik ngono. Heeh. Kowe malik kok tewe bengok. Mugi-mugi enggal kaparingan kekancinganing tresna. Paling Sesuk bagas bagas waras. waras. Selamat dugi Selamat. kakang ninen-ninen. Ah. Sok menawi putu ngai canggah. Nanti canggah. Oh, canggah. Nanti putu nganti canggah. Heeh. Di keluargane kabeh ya diparingi sehat bagas waras. Sedaya warga masyarakat gadak tidang kaparingan panjang umur sehat. Paling bagas waras, selamat. Golek-golek rezeki paling cukup. Paringi cukup. Oleh 10.000 ya cukup, oleh 20.000 ya cukup, 30.000 ya cukup. Nggih. Nek muni akeh malah mumet. Asih do kena tol do mati gasik kok. Kali nderek weling nggih. Mbok menawi wonten mriki kang nembe bobot. Aturan amit-amit ngoten nggih ampun ngantos putrane kados kula. Enak wong double gardan iki. Repot nek kaya kula ki. Ha piye nek pethokan wong ngono nek tengen ngono ngriseni kiwa mbatali. Ayo nek kowe wong kuwi tetek ra sida udan kok. Apa kuwi? Mikirke mau lho sing Ah napa kowe? Aku ketiba. Aku mau tetek ra sida udan. Tetek ra sida udan, tuas nyelingkrek. Mungkin sithik ora kamaruan wah jan apa kowe. Nek sing marahi Lukman ngono kuwi kok. Ayo. Kepiye, Mak? Piye? Nek sing Ha marani ya Lukman kuwi. piye? Tiwah nyelingkrek jebul menggok kanan ngono ya jare. Alah ana pring bongkotan tak ketoki gawe celengan anyati bobok maling intang manten anyati entuk kala jengking Iki anggan ndi to? angga delik mlaku ngalor kapato ular katokmu kombor go ngesalemper Ora mlaku ngidul kok nyikut dengkul katokmu ciut lempere apa? Jare kathok peciut kene lho, Man. lempere nglinker kowe lah kurang ajar kowe robokmu kowe tak dipeni ro edang kok urip apa kowe iki Kuwi mbok eling, Man. Apa? Ora saiki dimen gleleng iso ning dhuwur jajar upi kok ngono kuwi. mbok kowe ngiringi mangan budur bego batok ngahi iki Antara wilujeng atau di sembahmu ki per kuwi ngilingi kowe nggo batok nang Borobudur rememe saiki kowe saiki ndangmu gak panggung olah kemudian jamak olah bong tiba-tiba bapakmu mencabokmu melentung siap ya yo padha golekmu ngelmu iku ayo kaya widodane Ayo. Ora medeni ya. ya Oh, dicopot malah. ngalamu iku ayu kaya widodari urip
Ayu kaya widodari urip mulya mulya kaya dok suwari urip mulya mulya kaya dok suwari Apik tetepan. Wah, apik. Apa? Adut ya ngopo? Wong adut kok. Oh ya ono wae ta kok. Tutuke. Terus apa waktu? Seniannya apa? Kayak mik. Kayak mik ra. Nun sewu kalih lu anggota kesenian topeng ireng sapa kene iki? Satria Rimba. Reborn. Muga-muga paringa lancar, bagas waras kompak. Ya amit-amit wong iki nang kene dadi nduk ngenger. Ngibur masyarakat dusun Gatak. Ya saiki teruske meneh wae. Hidup kembali. Ayo prok. Sapa? Oh. Ayo berkenjang warono. Ayo tipis kok iki kok. Ayo prakanca ngawaruana rukune Islam yaiku lima Sahatan loro rukun kang siji bisa sira kelawan gaji pindindone lakoni salat telune bayar zakat kaping papat poso ana ing wulan Ramadan kaping lima haji lamun puasa ayo prakanca ngawaruana rukune Islam yo iku lima syahadat loro rukun kasiji biswa sira kelawan ngaji kaping pindhone lakoni salat telune ping kalune bayar zakat kaping pat poso ana ing wulan Ramadan kaping lima gaji lamun kuwasa. Ayo. Sing kleru nanti yang lain. Ora iki jajan iki nek sampean ku ora nyalahke sing bocah-bocah. Sopo? Aku gak sampean sing ora tau melu latihan kok. Oh. Ketua Ejian. Kae lurah ya, Lurah apa? golek wilayah. Waduh. Nggih niki nggih kalih ngaturaken wong mbok menawi mbak-mbak niki sing do kepencet karo sing mas-mase Brahmo niki angsal. Ning nggih niku bayarane larang. Pira to, Pak?
Piye? Piro? Ambiyen kowe tak bayar piro? 3,5 juta. Ayo Pi. Ya Pak Go kalau mak ngeyek kalau mak. Lho. Ambok yo ben. Lagunya apa, Mak? Man, tak kandhani. Pripun? Neng kene iki ana mantan Bramokadi. Sinten to? Aku iki njaga salon nang kono kuwi. Oh, sapa jenenge? Anu, Hilfa. Oke. Ora melu joget, piye Pak Go? Ora. Dasmu kuwi. Tutuke. Ngawur tenan iki, wah. Bramokadi brand motor kadang mati kok. Ndakmu kuwi. Ayo. Lah ya. Ini mbok kelingan kae kepiye kok. Ini. Lah mau kasih bayar kadang mati. Kowe kadang main kadang ora kok. Kowe iki goblok ora jamak. Kowe kadang mati kadang urip kok. Kupingmu iki lho. Kowe kadang yo mati kadang urip kok. Kaya nggon Lukman. Lah, apa? Aku Dadah, meneh. ambok takon Sarah kae lek kadang mati kadang urip ngono. Basiran, siap. Siap tangane ora metenteng. Oh, cah tekan nyokol iki dilalah. Ayo Bi. Iya. Slompre. Eh. Aja. Oh, njaluk. Aku lawis kondo ciumarake ciloko. Lewune cium arek keciloko. Heeh. Pas sampean mau nang jero entek piro? Oh alah kowe iki lho. Ana lho. Barang ketemu lha bae dadi mah apike ilang apike munggah swarga lho. Apa? Nek ana kok pas dilek mah ragat kowe ora munggah swarga. Apa kuwi? Ya kowe mau cium mau. Ayo kau pi bang kowe lho ketemu buk biu kubuk biu aku munggah swarga nek ketemu mah dilek nek upe mah iki mah nang pinter rokok. Ayo Bi. Iya. Rakana takandani. Pegat wae nek kok kandhani. Sapa Pak Go? Ayo kuwi Mak Endiang. Ayo. Aku apa aku dipegang? Yen ngono aku rasuti. Bener, aku nek ra kok kandhani aku ra sudi. Aku ya ora sudi nek karo kowe. Ayo. Lilakna aku bali. Sik Pi. Ayo bali yo tekan batimu kok. Rung sangoni. Urung. Heeh. Ya jan urung. Wong tuaku kuat ngondi. Wah, nah aku tak ngoni tak pospit modar gampang gasik kuwi. Apa Aku wis kandha cium marake cilaka. Aku wis maton yen seneng omongan mantap. Wis tak adoni yen buat kamu pacot muncul sampean batine gandeng. Ora tak gagas penting sesuatu beras. Ora tak anggap penting ana bojo marah. Aja munafuni mak nuturi kaya bunyai. Ditoke wae yen tetes dosor dhewe. Rakana takandani. Yen ngono aku rasuti. Lilakna aku bali. Waktu aku kuat ngoni. Ojo cekak atimu, wis tak cukup ngelelakonku. Pancene bener kandamu, mergo mendem ngrusak awakmu. Ayo Mak, yen wis Sakar kaki
tak mat-mate kok mbak-mbake sing sisih kiwa iki sajake terpesona karo sing kene iki. Iya aduh, payu koi. Mbak, jenengan ngersake putrane kula. Aduh. Ora apa-apa Mbak murah meriah kok setengah wis PN. Oh, 1500 esuk. Ajeng kenalan nggih. ayo. Alah. Oh, saiki modele dadi ayake-ayake ngono ta Pak Agus? Alah. Ora soro-soro kendang. Kuwi barang langka lho. Kok iso? Ora tak soro-soroke. Heeh. Nek nang kono karuan entuk dhuwit tak ya ora apa-apa to. Ada duwe sing nyesel ya kowe kok dadak mbahmu kuwi. Weh Pak Jituk lah oke banget sales-sales Sing dhewe. ngomong sapa? Ya ora apa-apa kowe dongak-dongake Pak Jituk kowe iki. Kowe sales-sales. Alah, sik. Ya kan kene mundur-mundur. Sik. Wah. Sik aku tak tekon. Sampean dadi kok weruh abang-abang mari. Loh. Iki ngarani demit gaul. Ya. Demit gaul iki nek sajane abang jeneng abang putih mesti mari. Putih ming 1000. Abang ya 100.000. Mbak ngersake. Mangke tak paringi nomor WA. Heeh. Aduh. Nggih. Sing ada ini dirawat ya, Mbak. Sing pundi sing ajeng dikersake sing pundi? Iki piatun pondokan lho. Ayo ora apa-apa pondokan iki ya menungso kok ya. Ah pondokane kok masak oleh Apa gantangan rumangsamu nek pondokan iki ora menungso njuk ora pengen kok ngono barang kok. Ya ora cocok wong gak karo ciwit doko kok ora pondokan. Ayo ora apa-apa ya dadi kok ngimbangi ngono lho. Sing wedok pondokan. Sak botole simbah turu ketok kondalan. Piye iki? Kuwi lagune piye? Tuku ceo sak botole simbah turu ketok kondalan. Sik. Nek iki tibane ya kok. Kesus. Wong tibane kok isoe teko-teko. Kok iso kondalan kok Ah, ngono iya. lho. Anek kowe ni pacarmu anteng pancene gendeng. Yen medus peteng mesti tak inceng. Banjur weruh terus ngalor. Lanang to Pak. Ora iso ngalor iki. Apa nih? Pacarmu anteng pancene gendeng. Yen adus peteng mesti tak inceng. Banjur weruh terus ngalor. Kudune Ya, ora kudune- ora lor. Apa? Kudune ya engok. Iso lor. Sosok ngalor. Han balik jeglong. Kudune ngono lho. Apa ngoknya? Hah? Waduh. Amin. Apa amin apa? Sopo sing amin mau? Ora ngerti. Amin. Pone wong bekek meni. Baba. Sik. Kok sik, Pak. Iki kudune nek sik dhuwur ki ya mburi. Mburi. Ijolan. Sopo? Ijolan. Ayo. Nah, lak pas karo kono ngono lho, Neh. Wah, Ora apa-apa, Le. Penting 5 juta tak tampani ngono. sapa? Batu kono gendeh kono 5 juta. Maksude iki sing bayari kono, ora kene sing bayari. Wong nek kono ayu kono kok oleh gangkrangan. Gangkrangan matamu kuwi. Matamu dhewe. Nek mripat celeng ya ngono kuwi. Ora iso bedakake wong ganteng ora. Ah nek kowe saiki nek ganteng ra duwe duit. Karo sing ra ganteng juga duit milih ndi? Nah aku ya milih ganteng ndek dhuwit. Wong kowe iki ganteng ra duwe duit kok. Ayo aku lak sampeyan, nek aku beda kok. Kowe Ayo. Deng tak duk. Saya tak takoni kowe. Kowe berarti ganteng duwe duit. Nek saiki kowe ra duwe duit nek ra dikatok kowe milih ndi? Milih ndek dhuwit. Nek ra katokan. Ora apa-apa, aku ora katokan ki ora apa-apa. Berarti kowe kentir. Ora. Endang kentir ra katokan, endang kentir ra katokan. Tir. Ora apa-apa penting ndek dhuwit. Oh, alah berarti kentir tenan nek kowe. Ora apa-apa nek aku mbok dalangi kentir. Wong kowe iki cara diagama kok. Sapa? Kowe. Iso. Sik, tak lasah. Ayo. Aku kek cetakune sing gaweane glogak-glegek ngene kok mangarane aku orang ndang Kuwi agama. ya ngelak. Nek agama saiki kuwi agama apa? Ayo umume kok. Ayo. Oh, alah. Dipertanyakan kuwi Pak Go. Ayo umume kok berarti nek banci apa double gardan kuwi. Ndok kuwi. Sing ngarani banci sapa? Wedok. Sapa? Aku sing mau banci sapa? Wedok. Aku mau nek wong ki nek double gardan. Wedok. Kowe mbok takono Lukman ki bisa tau mbuktekke nek aku wedok. Wedok kok wingi kowe nang kamar mandi, Mbak, salah jalur.
Tata jalur dok puku wong aku karo Lukmani tetep wedok. Awang kacae dadi prek ngene kowe. Ora, wedok. Wah, aku weruh kok. Kandhani wong ya wedok atret. Piye kowe? Piye Pak Go? Tawon nek aku nek agama Islam Gusti Allah ki nondi manggone. Hah? Gusti Allah ki manggone nondi. Wis tau ngerti. Aku ngerti. Ngendi? Walah, nang dhuwur lemari barang. Waduh. Iki uteke wong edan. Kok ngerti wae dadi? Gusti Allah kok ning dhuwur lemari. Padahal apa wae? Wong bapak kuwi Jumatan dhewe kumpul lali ning dhuwur lemari ini. Allah ya Allah. Oh iya. Bal. Banget. Bodoh. Kok bodoh kok piye? Pasti ya Allah ki nyebut ora kok mikir pecis nang dhuwur lemari kok ya Allah. Abi, Allah ya Allah Gusti. Gilo, kumpul nang dhuwur lemari Gusti Allah berarti nang dhuwur lemari. Ah nek utek-utek kaya kok ngono kuwi uteke. Alah, saiki kowe nek mati parane nondi? Kuburan. Ora ngandel. Aku ini Wong mati kok parane kuburan. saiki nek kowe mati arep endi? Mana sing nikul? Oh saiki ra model pikul. Apa kletek? Oh dikletek kok. Wah, kowe sok nek kletek kowe gak gampang kowe. Nang Budi Dharma. Sik, aku ora dobong ya. Aku wis jare kletek di Budi Dharma. Saiki ki modele ora dipikul. Alah kowe nek sing dikletek kuwi wis ngilangke wong jaman biyen. Kuwi ilang agamane. Ayo wong jaman wong saiki kok. Masa iki tumpakane kletek Jawa disurung karo manungsa. Gene Kereta Jawa. Jebulane iki mah pinter ya sampean gawe kok ngono kuwi. Tumpakane kereta Sik, Jawa. saiki Rodane roda manungsa turu dhewe neng Roma tuwa. kok tuwa to? Hah? Gua. Sapa? Gua kek kowe Yesus kowe. Sik, wis. Hup. Hup. Ora aku nek tekan kuwi aku. Sapa? Wegah, Kok pegah piye? wegah. Ayo pegah tanya kena nek pegah. Ana apa? Aku kok kowe ora level. Alah, aku ya kowe level. Burung pipit makan dodong. Lah cakep. Minta duit dong. Aduh, sik, ndek Ayo. bojo moto Ayo duitan. duit ya duit. Burung kecepit ngono. Man, Ngenyak sik. tenan iki, Pak. Opo sing terakhir mau iki lho. Duit ya duit, tapi burung kecepit lho. Kowe rang mikire karo lho kowe man. Sing kejepit ning ngene angga. Wong Ngene angga. angga ndi? Ndak enggak. Kae ning jero Ndak. kono. Ndak kowe kecepet ga? Enggak. Enggak. Angga. Wong kaya Ndi? Manu Metu. Kok aku nek dadi, njaluke pokoke sing ngambani angga. Mencane kowe ceruk-ruk. Esuk-esuk manuke mantuk-mantuk. Amarga warung 17. Sik. Kowe wis lenco iki. Kok mangkok selenco wae. Ayo. Nek ku kok belum. Oh, iya kok dadi 17. Senyanyi aku kowe. Pak Go, jare Aldi sesuk jare perot ngono nek senjata. Kowe mak. Jare Aldi, ora ngapusi aku. Kowe bangkil iki kowe di. Gegek gegek di kowe. Wong nyatane kowe guru TK ning pekok kok kowe kok. Kok iso? Ora usah omong. Ayo guru TK mari goblok iki. Pada hari Minggu kutut ayah ke kota. Naik delman istimewa ku duduk di muka. Muka duduk iki dalam pekok. Sik, kowe tau sekolah apa ora? Ah sekolah. Sekolah kok nulis wae selenco kok. Halo. Aku nek di WA iki ra mudeng kok. Sapa? Aku Wah kowe jas goblok kok kowe kok. muka ki ngarep ngono lho. Kamu bodoh sekali di Jakarta 3 dina. Panahnya ngentang-ngentang, minumnya ada gendul. Gendule sapa? Gendulnya telunta-lunta. Cuma 3 dina kemayu. Wong gunung, Sapa sing wong gunung? gemblung. Bakule tela. Wis piye-piye. Wes yo. Yo, ada berapa? Ora wetenge yo. Mafailaton. Assalamualaikum. Wasallim. Ya obrus, oh ya obrus. Hei, edan mo kowe. Apa mau ke lagune go lali e? Lagune mau apa? Ya oman ya obrus. Mah ya obros aku kelingane obros. Ora wah. Apa lah pikiran iki pokoke lho. Apa mau lali aku? Apa mau?
Mafailatona mafailatona mafai. Assalamu alayka ya minallah ilahi. Mafailaton mafailaton mafai. Assalamun alayka ya minal ambiya ilahi. Mafailaton mafailaton mafai. Assalamun alayka ya minal mafailaton mafailaton mafai. Mafailaton mafailaton mafai. Mun alayka ya minal ambiya ilahi. Lupa dulu Pak Gus. Oh Mas Ade nyanyi Mas Cigogos Ade. Pak, nek dagal ki ora apal-apalane Pak Go mari kegawa lho. Iki osok ngelingke iki kompor iki asline. Wah asem rono. Wong dagal kok wis mau kok dileng-elengke saiki ngono. Marenggek. Ya lagi apa Mak? Kitab. Oh ya. Kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga bisa masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan kita masuk surga. Urek mak, urek pol iki. Liyane do joget Pak Go menganteng kok. Urek. Mau tak joget mak ngene. Ayo. Iya. Apa Pak Go? Aduh. Apa? Alah, lara bronto. Aduh yai rali latiku mengamarko kota petresnaku awalan bengi sliramu tetunggu nanging jawabanmu nglarani hatiku. Aduh yayi rali hatiku mengamarko ketepen tresnaku awan lan bengi sliramu tak tunggu nanging jawabanmu nglarani hatiku. Dosa ayu timbangan tresna
Among kanggo sliramu Docah ayu kotekane ngatimu Aku ngati kira ono sing nambani saliyane netepi pucane ngati Kasku kino motakan Senadyan to, saru-saru. Sikro nayaka hangayai karya prakarya ning praja kumraga sangka cacut tali wonten manunggal sadya dampya tinana sri swaraning gumura samya repot ngarsa ngestu padha rawanya sanata sajuru-juru ngayahi karya Sikro nayaka hangayai karya prakarya ning praja kumraga sakot cacut tali wonten manunggal sadya dampya tinana sri swaraning gumura samya repot karsa ngestu padha rawanya sanata sajuru-juru ngayahi karya Sikro nayaka hangayai karya prakarya ning praja kumraga sakut cacut tali wonten manunggal sadya dampya tinana sri swara
saning gumuro samira kocarasa ngestu padha rawanya sandata sak juru-juru ngayahi karya
sisih kidul tanah Jawa dumununge ana segara kang nyata gede ombake gulung gumulung ora kendhat saben wayah ra ana jalma kang nyata wani sembrono kreta kancana tati titiane kasoryan dewa ra ana tandinge katon sumunan uga nyangsenake ra anyar dewa bisa nyasekake nyirara kidul Kanjeng Ratu ing kraton Sagara Kidul nyirara kidul kajumanan ing kraton Sagara Kidul kidul kae apa manapa dewa makanane apa onde-onde Jawa ayo para kanca taate ngagama ben uripe ayam tentrem muga mulya kidul kae apa manapa dewa pakanane apa onde-onde Jawa ayo para kanca taate ngagama ben uripe ayam tentrem muga mulya Jaman wis akhir, jaman wis akhir, bumine goyang, akale jungkir, nagarane goyang. Jaman wis akhir, jaman wis akhir, bumine goyang, akale jungkir nagarane goncang. Jaman wis akhir, jaman wis akhir, donyane sungsan, makmume kintir imame ilang. Jaman wis akhir, jaman wis akhir, donyane sungsan, makmume kintir ingane ilang. Jaman wis akhir, jaman wis akhir, bumine goyang, akale jungkir